Masih terbikit selagune kangge sing duwe hajat. Masih kangge Papa Rahasia bareng Mama Rahasia. Mimi Cikri, Mama Tasya, Wong Bugis, Mama Dinda, Mama Angel. Apa sing dirasa sekian wis beda, apa wis mari temen ning kakak kaya wis beli kangen. Papa Paldin, Mama Kenji, sedulur sing bongas kerasa berbahagia. Lagi membeda dia melakukan dengan tangan, kian wis mari nempel, ngelus rambut tangannya ditampel. Apa sih dirasa? Spesial masih kanggo sing lagu Papai Delong. Apa sih dirasa si Papai Delong? Kang Alek Bos Jangkar sing wilayah. Masih kanggo Ayah Rama, Ayah Api, Mama Laura, Wong Kalang Mencil berbahagia. Mas Adit, lamun seno masih kangen ning kakak, tulung gah nok setoraine pengen video callan. Makan demenan, nangapa status ning Facebook durung duwe demenan. Langka perasaane ning kakak sing dadi demenane. Lagi membeda dia melakukan dengan tangan, kian bis mari nempel, ngelus rambut tangannya ditampel. Apa sih dirasa? Masih bersama Linda Sari yang bernasi di sini. Sumur waktu si dadadi terkasih. Masih kanggo sing duwe hajat spesial Papa Rahasia, Mama Rahasia, Wong Bugis, Mimi Cikri, Mama Tasya. Masih teruntuk anggota Tripina Desa, teruntuk aparatur desa Sidadadi, selamat bertugas. Gis Production. Lamun seno masih kangen ning kakak, tulung ganok setoraine pengen video callan. Linda Sari yang bernasi di sini ya. Anggo sing duwe Bayu Putra. Lamun seno nganggep kakang demenan, nangapa status ning Facebook durung duwe demenan. Langka perasaane ning kakang sing dadi demenane. Nok Anggi, Nok Anggi, Nok Anggi sing Taiwan, Nok Anggi paling sayang, Nok Anggi, Nok Anggi paling eman, Nok Anggi paling sayang, Nok Anggi. Kanggo Nok Encek Anggi, Nok Ecek, kanggo Nok Ecek. Kanggo Nok Anggi sing dari Taiwan berbahagia ya. Oke, Nok Anggi
kakak tulung genuk setoraine pengen video callan anggona Anggi sing ana ning Taiwan anggona Ecek Anggi nok Anggi Herlina Gis Production lamun seneng nganggep kakak demenan nang apa status ning Facebook durung duwe demenan langkah perasaane ning kakak sing dadi demenane apa sing dirasa sekian wis beda apa wis mari demen ning kakak kaya wis beli kangen This Production masih kanggo Papa Paldun Mama Kenji masih kanggo Lok Anggi Lok Anggi Herlina sing orang Taiwan lagi membedadian melakukan dengan tangan kian lu gelem nempel ngelus rambut tangannya ditampel apa sih dirasa